Nduk, matur suwun uga kelawan para-para ingkang wis sabiyantu. Sound system saking pundi Mas niki Mas? Dung Walo. Novanada uga. Di live streaming, Nduk. Wah, aku angger ngene iki mesti lali ya, Nduk. Wayangan ning dinding iki mesti ora tak sebut kaya ngono, Mas. Nduk, wong aku ki pancen sik kaya mbahku, Nduk, ora njowo live streaming. Wong wedok kuwi aku rung Jawa, Nduk, tenan. Streaminge ana pira, Mak? Ana loro. Sing siji saking lokal Ngawi, channelnya napa, Pak? Vanida. Malik Ngawi official. Manjih. Niki live streaming kanthi TikTok napa YouTube? YouTube. Wah, jane TikTok nonton di give pause, Pak, jenengan. Neng kudu koprol. Nanti. Sing angka kalih niki saking Rau Bojonegoro. Nah, niki channel jenengan Tasik Satria Laras nih kok Pak Tris. Dalem Lumintu channel, Nduk. Lumintu channel ki jan derekne awake dhewe teko ngendi-ngendi. Wah, teko Ngerambe, teko Sine, teko Sawu Karangjati, wah teko Ndintin, Nduk, teko Pangkur. Pangkur wi 3 tahun iki rutin awake dhewe terus lho, Nduk, tengahan. Ngono, Mak. Ben 17 Agustus mesti awake dhewe. Sebabe nek nanggap pakdeku kelarangan. Nanggap ponakane. Miring ya, Mak. Ora mung miring, Nduk. Jan ambruk kae. Ngono ya, Mak. Bakune ngebaki rasa syukur, Nduk. Nyatane wong sing syukur marang Gusti Kang Maha Agung kuwi ditambahi kanikmatane. Sapa wong sing kufur mongko adabe pangeran kuwi perih banget lah ya ngono to, Nduk, lah mung ngaji kae. Heeh, Mak. Ya muga-muga awake dhewe tansah lestari ya, Mak. Heeh, Nduk, wong nyatane para pelajar saiki awake dhewe ya wis melu handar beni, melu duweni. Ki meng sore iki rencanaku cah-cah Ibnu kene iki arep takon anu kok, Nduk. Takon apa jenenge? Takon nabuh. Sebabe apa, Mak? Lah Gus Yusuf karo kanca kancane iki latihan ning kene iki ya nyatane ya iso nabuh lho, Nduk. Iso nabuh tenan. Gangsaran karo lancaran. Dadi sak sore iki ya mau 6. Ya nabuh ya mau sak wilah tok kuwi. Ngono wis senenge biyo. Iya, Mak. Iki rencanaku sok mulut, Nduk. Muga-muga dipangestoni kalawan para sepuh. Awake dhewe saka pelajaran Ucabang Ngawi bakal ngenekne roadshow Maulid. Mulutan, Mak. Mengko saben MBC, saben kecamatan wayangan, Nduk. Ngono, Mak, ragate kondi. Alah ya aku digolekno nih. Kula go matur suwun marang sedaya Banom, Ansor, Banser iki sing melu sabiyantu uga, Nduk, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, sedaya ketua ranting Nahdlatul Ulama lan sak panunggalane. Banome akeh kok, Nduk. Ngono. Iki warangganane ana 3, Nduk. Waranggana kuwi sinden. Sinden kuwi penyanyi. Nah, aku yo lagi roh iki, Nduk. Lagi ngerti iki. Tapi Mbak ingkang caket kalian pun Kakang menika. Kakang. Dipun cepeng mikipun. Mbak-mbak nyekel mik iki pengalaman karo urung no ketara kok, Nduk. Ngono, Mak. Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, ya tepangaken nggih, Mas. Oh, nggih, mboten napa-napa. Pun to. Pun kados griyane pun piyambak mungkin nggih resik-resik. Pel. Nggih, nami kula Wiwi Triani, Mas. Oh, Mbak Wiwi to jenengan niku. Pripun, Mas? Pangkling. Pangkling aku lah saiki. Udah ayu Mbak sampean, Mbak.